Sancutku mergo tumanjing samudra dren wiraganya banyu sumaput wentis mek angganira sumingep nampak migek jaga kang waris Katanaga kumambang Doro Beto kakang Nalika ing ngarep pun kakang wis paring dawuh karo Siadi ibarate Pandhawa kuwi wong gegawa ora saya enteng saya abot sing bisa mung nendraning pun kakang mung kadangira Yayi Arjuna iya mula aja kaget yen to Siadi iki mengko kowe bakal nyumurupi lelakon kang gegirisi aku ora wedi lelakon apa wae aku wis tau mlangguli ya syukur yen to pancen mengkono dadi Werkudara kowe wis samapta gati sawigung diri ya aku nestake dawuh bagus yen to pancen ngono coba semenia sawetara ya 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 ora ngono. Piyak-piyak ki ning apa? Tamu. Tamune sapa? Kula. Lho, nek dapurmu iki nganggo piyak-piyak lho. Mengkene. Piyak-piyak niku nak pratandha enten tamu bener. Piyak-piyak kuwi ana tamu. Kuwi nek ning kraton Ratune Lenggasine Waka, para wadyabala padha ngadhep piyak-piyak iki padha miyak lungguhmu iki ning dayoh. Lah iki ning ngora-ora kaya lambemu piyak-piyak iki. Sing mbok piyak iki sapa? Nggih pokoke ning dayoh. Lah ya tamune iki sapa? Menika wonten Narendra badhe pinanggih kayang panjenengan. Wah, jan gawa napa-napa lho. Saestu. Wah, beto oleh-oleh dibuntel taplak. Ratu kok nggo taplak iki. Saestu kuwi sapa? Narendra Ngasinan. Lah. Ratu Wistina Prabu Duryudana. Oh, Yayi Prabu Duryudana. Heeh. Ya nggih. Lah karepe kersane arep apa? Duka, kula mboten ngertos. Oh, ngono. Nggih. Wau pun ngendika kalih kula. Truk Kok Prabu Kresna wis mu. Pun jam 09.00 wau. Ajeng ngejok pripun kula ngaten. Wong edan. Loro apa? Coba semingkira luwih dhisik ya. Astinama Prabu Duryudana alana ngandika dhuhari ingsun Werkudara den kepareng kene sigra Arya Sena
Hanjujuk dahyang turna risaksana mangenjali Satu siwayen ulun Koko Prabu Dwarawati kula ingkang sowan Yayi Prabu Duryudana sami karaharjan napa paduka Yayi inggih awis saking kasembuh berkah pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu Raharja pisuwan kula sajak wonten wigati menapa Yayi Prabu sumengka rawuh wonten madyaning Makambang menika Koko Prabu iya pesajan kemawon kula sampun sawetawis dinten mapan mesanggrah wonten ing Jalatundha menika ing pangajap kula kepengin inggih menika mungu nindranipun Kanjeng Koko Prabu Dwarawati. Nah, nyatanipun paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng mungu anggen paduka nindra. Rene paduka Kanjeng Koko Prabu menika setunggaling pamong kedah adilipun Koko Prabu. Boten ketang namung sakedheping netra monggo Koko Prabu. Kula dherekaken rawuh dhumateng negari Ngastina. Dinten menika kula badhe ngawontenaken pahargyan ageng-agengan. Badhe nyungga-nyungga rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Pun Kakang badhe kaboyong dhateng negari Ngastina. Inggih. Perlunipun menapa? Sak menika blaka kemawon. Yayi Prabu kagungan Kresna kaboyong dhateng negari Ngastina. Koko Prabu. Kula sampun nampi wangsiti Bathara. Menawi Koko Prabu sampun wungu saking Rindra kepareng rawuh dhateng negari Ngastina. Ibaratipun ampeyanipun Koko Prabu Kresna menika tumapak wonten negari Ngastina. Ing benjang Baratayuda Jaya binangun kula badhe ungguling ayuda. Oh, nah. Dados Yayi Prabu Duryudana sampun netepaken menawi Baratayuda menika dados Koko Prabu dados. Nggih. Nggih, Yayi. Pun Kakang katemben kemawon nampi nugrahaning Bathara. Menapa ingkang kula sedya dipun keparengaken dening Gusti. Lah, samangke ngaten Yayi. Pun Kakang boten badhe kawratan namung kemawon Yayi Prabu cobi keparenga menggalih kanthi wening sarta kula aturi milih. Liripun milih kanthi pundi? Yayi Prabu akan badhe tumapaking Baratayuda Jaya binangun. Inggih, mekaten. Ing tembenipun Yayi Prabu Duryudana badhe kabiyantu Ratu Sewu Negari sak gegamanipun kaliyan dipun biyantu Ratu setunggaling kula. Monggo kula aturi milih. Salah setunggal Yayi monggo. Menika pun Kakang kaiden dening Gusti. Menika wiwaraning kamulyan tasih binuka dening Jawata. Namung menawi Yayi Prabu sampun milih salah setunggal boten kenging dipun lintokaken. Monggo. Ratu setunggal Koko Prabu Kresna kaliyan Ratu Sewu Negari jangkep sak gamanipun. Mangke rumiyin. Badhe kula manah rumiyin. Riyen dipikir sik sing penak. Dinam-nam dining-ning tenan. Ampun ngantek kleru milih. Mengke nek kleru milih pengentuk anduk cilik kali sabun. Boten sekeca penggal riyen. Nggih. Nggih, Koko Prabu. Sampun penangge nalar kula. Nggih desudi Yayi. Ratu setunggal Koko Prabu Kresna kaliyan Ratu Sewu Negari jangkep sagamanipun. Nggih. Yayi Prabu pilih pundi? Kula pilih Ratu Sewu sagamane. Midhanget piyambak suwantene ngakasa gumaludhuk guntur ketuk meracih nani
menapa ingkang dados panyuwunipun Yayi Prabu Kasembadan ing benjang Baratayuda paduka badhe kabiyantu Ratu Sewu jangkep sak gegamanipun. Matur nuwun, nyuwun pamit Kakang Prabu. Nganti Kakang Kresna dipilih karo Kakang Duryudana mati bareng tak wujuti ora bakal Prabu Duryudana kok pilih ratu siji mesti pilih sing akeh. Ning Siadi aja banget-banget mung percaya karo Prabu Duryudana. Prabu Duryudana ki ratu ora kena kanggo paugeran. Coba dinteni sedhela. Piye Prabu Duryudana dadi ning lelakon iki mengko? Durnaina karnaning bawana lumajaring ratri cinandak risang trasa jumena linenggak jangganira benjan cuma dawuh nggih kados pundi anggen paduka boyong kawan ingkang Raka Sang Prabu Sri Bathara Kresna berkah pengidunipun Bapa Perempuan Begawan Durna kula sampun angsal damel nggih. Nggih. Sampun boyong kayang Kang Raka Prabu Kresna. Sampun. Lah, lajeng Prabu Kresna pundi? Mangke iki wau kula kapuri milih. Milih dasundi. Ing atasipun Ratu Setunggal, Kaka Prabu Kresna kayang Ratu Sewu Negara. Sak gegamanipun kula kapuri milih. Jalaran menika sampun nyaketi Baratayuda Jaya Binangun. Lajeng pendhanipun anak Prabu kula milih Ratu Sewu. Wah, lho. Pundi tongger anak Prabu. Kenging menapa paduka milih Ratu Sewu? Hei. Lola lole. Lole ora madi gawa ngalor kidul. Mikir pripun? Ratu siji aku digdaya dikaya apa? Karo Ratu Sewu menang ndi? Ganep sak gamane. Walah nggih, tenan iku diapusi. Diapusi piye? Mangke riyen. Menan pilih Ratu Sewu. Nggih dirupuk Ratu Sewu mongko ratune pekok kabeh. Ora iso perang ning karemane ming turu mangan karo royal ora to. Piye kuwi? Ora. Tono jera betah melek. Benten kanjeng Ratu siji. Prabu Kresna. Kresna niku sinten? Kresna niku Bathara Wisnu mengke ampun Triwikrama. Wujud dadi Bala Srewu. Ratu Sewu niku didak kletes-kletes bongkok kabeh. Klentu nggih, Pak. Parah.
pangapunten Koko Prabu. Wonten menapa Yayi? Kula anggen kula milih dereng kula manah kanthi wening Ratu Sewu kanyan Ratu Setunggal sakmenika Ratu Sewu kula wangsulaken kemawon Koko Prabu. Kula pilih Ratu Setunggal Koko Prabu Kresna, kula pilih Setunggal kemawon. Ratu Sewu kula wangsulaken. Kula mboten kuwat ngingoni. Saestu Koko Prabu. Kula lintu paduka Kanjeng Koko Prabu kemawon. Mangkir piye? Nyuwun pangapunten. Prabu Duryudana ki ratu apa cangon? Yayi, kula aturi enget to. Lati lan pakarti kudu nyawiji ucape batine tuwindake kudu padha nek iya nek ora ya ora. Mirata Ngastina menika boten tentrem jalaran ratune ora duwe adeg-adeg. Kala wau kula rak sampun matur, Yayi. Menawi Yayi Prabu sampun milih salah setunggal sineksen isine jagat, Yayi Prabu lagi midhanget ing akasa gumanuduk. Tegesipun sampun boten saged dipun lintokaken. Sampun kula lintu kemawon. Kula tombok pinten mangkurun. Iki kaya barang. Dijoke tombok. Nyuwun pangapunten Yayi, mboten saged Yayi Prabu kedah narimah. Tembenipun Yayi Prabu menika benjing badhepun biyantu Ratu Pengpengan Sewu Negari. Sampun setunggal kemawon Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna, Ratu Cangkeme Ping Slami. Ketanggor Alguju. Wis. Ratu Cangkeme mencok dugang. Aduh. Hah, jan. Kathokku malah suwek. Wong edan, aja kirib-kiribeti. Parat aja gembira ndasmu Werkudara dupek kowe kaidhet dening Gusti ditunggone karo Prabu Kresna. Elinga besok balaku akeh Ratune Sewu genep sak gegamane karo para Pandhawa lebur tumpur tanpa dadi cangkem. Ayo dhisik besok tak cicil saiki.
angkro srut sumbar lindhu bumi gunjing kumaludo kuntur ketuk mokang dolonidi iblis lanat Werkudara wong kang kaya kowe pamer umuk ben duweni kadigdayan yo enten ana sawetara aturke kawan Koko Prabu Mandura dadi apa